Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Aulia Rizky Rahmaulidayani NIM 2611420010 kepareng nyekar mocopat dendeng gula laras lendro patet songo. Lamun sira anggep guru kaki amilinya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang weruhing hukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wus samungkur tan mikir pawewehing liyan iku pantes sira gurana